Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadosipun tasih wonten ingkang ngalamun nggih Mbah nggih. Kula wangsuli sepindah malih. Mugi-mugi ingkang kersa jawab salam ingkang dereng haji enggal dipun timbali waget haji. Amin. Wonten ingkang dereng haji ibu-ibu? Cobi ngacung. Nggih, sami berartos nggih. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya saestu dipun paringi kesempatan waget ziarah Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Kula wangsuli sepindah malih nyuwun ikhlasipun, nyuwun danganipun penggalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masobihidzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula dereki, kawula takdhimi dumateng beliau Al-Mukarram Romo Kiai Abdul Hafid Mahfud dalah Al-Mukarramah Ibu Nyai Susmiati ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Ibu Ketua Muslimat, Ibu Ketua Fatayat ingkang saestu tansah kita mulyakaken dalah sedaya jajaran kepengurusan Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama khususipun wonten ranting Karanganyar ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi mboten kasupen dumateng sedaya ibu-ibu, sedaya bapak-bapak ingkang rawuh wonten mriki, sedaya ibu-ibu muslimat, ibu-ibu fatayat ranting Karanganyar ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen dumateng sedaya pemeriah adicara, bapak-bapak YouTuber, ugi teng mriki wonten ibu-ibu ingkang nembe sade Yakul dan lain sebagainya ingkang nembe sadean sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah. Boten kasupen bapak sound system dan sedaya ingkang rawuh ingkang tansah kita takzimi. Saderengipun Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten ing wekdal menika kiyambek waget sareng-sareng makempal manunggal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'assalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi samangke wonten ing alam kelanggengan. Amin ya rabbal alamin. Oh alah nggih, matur sembah nuwun. Masya Allah, siap, siap Ibu nggih, matur sembah nuwun. Masya Allah. Niki wonten kipase, alhamdulillah. Sepoi-sepoi, ibu-ibu kenging kipas angin napa mboten niki? Oh nggih, Kenging angine mawon nggih. Alhamdulillah mboten menapa. Senaoso radi teng mriki benter-benter sekedhik, sumuk-sumuk sekedhik, mugi-mugi ndadosaken saksi kiyambak nate ngaos sareng-sareng kita panjenengan sedaya, nate tolabul ilmi, nate silaturahmi ingkang mugi-mugi waget ngimbeti amal kesaenan wonten alam kelanggengan. Allahumma amin. Kula terasaken sholawat ma'asalam katur dumateng Kanjeng Nabi. Ugi teng mriki remen bingah sanget kawula waget lumarap silaturahim mriki kepanggih kalian ibu-ibu sedaya ingkang luar biasa, kadosipun tambah cantik-cantik sedaya nggih, Ibu. Setelah sekian purnama tidak berjumpa, niki estu pun kangen sanget kalian Bu Lis, kalian Bu Raihana, Masya Allah luar biasa. Niki pun dangu mboten silaturahim wonten Borobudur, dados cobi kula tes riyen semangate. Ubur-ubur ikan lele Borobudur tos pundi kabare? Sae, alhamdulillah. Ubur-ubur ikan lele ingkang rawuh mugi lancar rezekine. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Pantune sampun, sakniki solawat sareng ngaten nggih, Ibu-ibu. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, sallu ala Nabi Muhammad. Nah, mugi berkah doa kala nembe, sholawat kala nembe ndadosaken kita panjenengan sedaya dipun paringi nasib sae, bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki remen kita panjenengan sedaya sareng-sareng makempal wonten mriki dalam rangka selapanan Muslimat dan Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Karanganyar. Niki nembe bikaan nggih, Ibu-ibu. Kala wingi sampun sareng-sareng selama satu bulan lebih kiyambek boten pepanggihan kalian sederek-sederek, sampun sibuk silaturahim nggih. Niki sampun badan-badan nggih. Niki mumpung tasih wulan Syawal, kula ngaturaken sugeng riyadi dumateng ibu-ibu sedaya. Tentunipun selama gesang seserayan, selama bermuamalah kalian panjenengan sedaya kathah sanget kekiranganipun saha kalepatanipun dohir batos, nyuwun agunging pangapunten. Sedaya hakul adami nyuwun ikhlasipun, nyuwun ridhonipun. Sareng-sareng insyaallah ngapuran-ngapuranan ngoten nggih, Bu, nggih. Mumpung tasih wulan Syawal, tasih niki perpegan halal bihalal ngoten ngendikanipun kala wau dipun ngendikani. Sakniki kathah ingkang nembe wonten acara sanesipun, dados memang perpegan halal bihalal. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki adalah bikaan selapanan Nahdlatul Ulama teng pundi kita panjenengan sedaya monggo sareng-sareng dipun tata malih niate, dipun tata malih manahe kagem napa teng mriki, kagem sareng-sareng khidmah kembali wonten Nahdlatul Ulama. Napa malih kepengker kiyambek sampun sareng-sareng beribadah teng nggene wulan Ramadan, kiyambak dipun didik kalian Gusti Allah. Kiyambak dipun madrasahi kaliyan Allah Subhanahu wa taala, dipun ajaraken werni-werni. Kita panjenengan sedaya sing biasane di bulan-bulan lain selain bulan Ramadan niki nek badhe salat sunah selama 20 rakaat, sebanyak 20 rakaat setunggal wekdal, nate napa mboten? Dereng nggih, Bu, nggih. Niki misale kok kiyambak dalu-dalu teko salat 20 rakaat salat sunnah niki kadosipun jarang sekali. Tapi berkah wulan Ramadan, sing biasane bendalu mboten nate salat sunnah, akhiripun derek salat sunnah traweh ping 12, witir ping 3. Niki berkahnya bulan Ramadan. Sing biasane jam 3 dalu mboten nate wungu, enten napa mboten, Bu? Oh, kathah walangke. Nah, niki sing biasane jam 3 dalu mboten nate wungu, berkahe wulan Ramadan jam 3 dalu kersa wungu. Sahur napa salat? Sahur. Walah, Masya Allah. Nggih, mboten menapa, sahur. Jam 3 dalu kiyambak waget wungu, senaosa teng mriki wungune dereng waget tahajud, dereng waget salat sunah, tapi kiyambak sampun sareng-sareng wungu, mangke ngunjuk, dahar, dan lain sebagainya, masak dan lain sebagainya. Kiyambak dipun didik, dipun madrasahi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Saklajengipun napa, sing biasane kita panjenengan sami di bulan-bulan sanese mboten nate maos Al-Qur'an, berkah bulan Ramadan kiyambak teng mriki saged maos Al-Qur'an beberapa juz, bahkan wonten ingkang piantun sing menghatamkan Al-Qur'an perorangan. Alhamdulillah. Kinten-kinten wulan Ramadhane sak menika sudah berlalu. Teras Al-Qur'ane pun pikantuk pinten juz selama bulan Syawal niki, Ibu-ibu? 0 juz. Masya Allah ya Rabbi ya Karim. Pun kathah juz nggih, Bu, nggih. Jus apel, jus mangga, jus jeruk. Masya Allah. Nah, jus alpokat, Masya Allah. Nggih, matur sembah nuwun, Ibu. Nah, nggih, matur sembah nuwun, Masya Allah. Werni-werni niki. Nah, tentu kita panjenengan sedaya nggih matur sembah nuwun, Masya Allah. Kita panjenengan sami di bulan Ramadan kala wingi dipun didik, niki sareng-sareng bulan Syawal niki harusnya kita panjenengan sami menjadi pribadi ingkang langkung sae, pribadi ingkang lebih baik lagi. Maka tenggen bikaan selapanan monggo sareng-sareng kita niati mugi-mugi dados piantun ingkang waget ziyadatul khair, piantun ingkang selalu bertambah kebaikannya. Seperti ngendikanipun taklim, wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan. Setiap hari harus bertambah kebaikannya, setiap hari harus bertambah ilmunya. Tenggene Nahdlatul Ulama kita panjenengan sami insya Allah dipun didik sareng-sareng supados napa, dados piantun ingkang lebih maju, piantun ingkang kersa mengupgrade diri, piantun ingkang kersa dandosi awake supados dados piantun ingkang seperti dipun kersakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Ugi para rawuh teng mriki sekalian halal bihalal, keranten mumpung tasih bulan Syawal. Kula yakin panjenengan sedaya sampun midhanget kathah sanget pangendikan-pangendikan babagan halal bihalal. Monggo, tapi kadang pangendikan niku hanya sampai ke telinga kita, tidak sampai ke hati kita. Leres napa leres, Bu? Leres. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, kenang nopo ketika kiyambek dipun ngendikani kok hanya masuk ke telinga saja, tidak sampai hati kita. Kanjeng Nabi nate dawuh, ala wa inna dalem. Oh, ngoten, olah nggih, sak menika. Nggih, nuwun sewu, sakderenge kula terasaken, ibu-ibu sangu arta napa mboten? Nggih, kathah napa sekedhik? Kathah, alhamdulillah. Kinten-kinten nek sangu merah-merah, biru-biru, ijo-ijo, kuning-kuning, abu-abu sing badhe dipun lebetaken pundi? Abrit nggih, Bu, nggih. Masya Allah, Bu Royhana kok abu-abu niki dos pundi? Dados kinten-kinten nek sangu 25.000 sing badhe dipun masokaken 20.000 napa 5.000? Masya Allah, kompak sedaya. Oke, boten menapa, sak ikhlasipun monggo semampunipun kita sareng-sareng menginfakkan harta kita. Mugi-mugi dipun paringi barokah, mugi-mugi sedekah kita panjenengan sedaya wonten siang menika ndadosaken setunggaling sababiyah kiyambak dipun paringi gesang ingkang bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Kalian dipun solawati sareng-sareng ngeten nggih, Bu, nggih. Monggo, sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqdu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumi lak. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqdu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi. Semanten ugi, Bu, wasabihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumi lak. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sampun nopo dereng, Bu Panitia? Sampun nggih? Sampun, nggih, alhamdulillah. Nggih, monggo ingkang dereng mangke waget nyusul. Ngaten nggih, Ibu-ibu. Alhamdulillah, mugi-mugi nopo ingkang sampun panjenengan sedaya sedekahaken dadosaken setunggaling amal sae ingkang benjang waget dados pitulung kagem kita panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kula wau le matur dugi napa, Bu? Sawalan. Nggih, tasih kemutan napa mboten? Nggih, halal bihalal. Oke. Ting mriki kula aturaken wau kita panjenengan sami sudah sering sekali dipun ngendikani werni-werni, sampun midhanget kathah sanget pangendikan ingkang lewat wonten telingan kita panjenengan sedaya. Tapi kadang tidak sampai kepada hati kita panjenengan sedaya. Padahal ingkang baken di dalam tubuh kita panjenengan sedaya, ingkang penting, paling penting di dalam jasad kita panjenengan sedaya niki adalah hati kita panjenengan sedaya. Seperti dawuhipun Kanjeng Nabi, "Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza shalahat shalahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Dawuhipun Kanjeng Nabi, ibu-ibu, kiyambak didhawuhi eling, didhawuhi nek cara bahasa Indonesia nih mengingat, ngaten nggih. Mengingat bahwasanya di jasad kita panjenengan sedaya, tenggene tubuh kita semua niki ada sebuah mudghah, enten gumpalan. Gumpalan niku nopo? Ketika gumpalan wau idza sholahat sholahal jasadu kulluh. Ketika gumpalan ini bagus, maka jasad kita juga akan menjadi jasad yang bagus. Akan tetapi sebaliknya, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ketika mudghah ini, gumpalan niki kok awon, maka jasad kiyambak nggih naudzubillahi min dzalik dados jasad ingkang awon. Napa mudghah wau dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi? Ala wahiyal qalb. Ingatlah, yang dinamakan mudghah niki adalah hati.